Rambutku lho muawet ngene cah. Apa? Lah arep nyekel gonamu adoh ya nyekeli rambut ae to, Mas. Malih ayu ya lah dhisik kok kayak kethek aku. Mas Adi, terima kasih. Baby boy. Chan tak omongi. Susune, kayaknya cinta. Kuih susune. Kayaknya cinta. Ada plastik kok. Kuih. Mas Darana cepet. Us, pindah. Mama. Cepet. Ya. Ngomong apa? Gak apa-apa. Anakmu piro 5. Suhune berondong. Iya iki sing tukang nreni cah-cah iki. Cari uang banget toh. Iya, cari uang banget ini. Aduh, pegel baju itu. Amat mbak aku di training. Wis pinter lek kowe. Oke, yes baby. Iya mbak kepepet. Udah mandi belum? Tetangga kamu gak tau nge-give aku saiki gini ngahingi we tetangga. Engkong kok apa sih yang gerenek uang live kok mesti aku heran aku. Salam kenal, iya salam kenal. Kelihatan lelahnya. Lelah apa? Gak tahu lelah, aku selalu kuat dan bersemangat. Gak tidak mau. Malam Jumat nadi mbak gak nendi. Komenmu tak blokir lo metal. Komen elek-elek tak blokir ya. Lagi gak mood aku. Gak sangguzu, untukmu garing. Asal mana mbak? Asal wongnya bahagia. Lolah kok ngamuk Ben? Komen elek-elek bene. Duh aku apa nek kosok ngising. Orang bahagia itu yang tahu siapa sih? Ya awake dhewe. Ya awake dhewe toh, lah sapa? Lek wong liya nang pengene ngertine awake dhewe sengsara. Mot mbak, mah gak mbok give kok, ya mah aku. Aku suka, gak suka aku. Kok ganti apa nih sing ganti? Alah mbah sakarmu ya Ben sakat karepku. Kok tambah ayu, kok tambah elek di paido.
Dia sungguh mempesona. Aduh, aku hawane kerosok-kerosok ngising ngono ya, Cah. Piye iki? Walidi, kamu njejret di sini nanti tak blokir ya. Pilih mbok gua komenanmu koyo ngono apa tak blokir. Ayo, pilih ndi ayo. Hidup Rondo ya, Rondo nomor 1. Rondo semakin di depan. Aku nggak punya pilihan dewe ya ora enak-enak. Jar sapa ra enak? Mantingan banjir iya cuk bar kudanan. Bar kudanan. Udan mau kene. Udan angin. Kabotan titipan nek. Duh, rasa ngising. Berarti udani. Arep es krim gak oga aku isok tumbas dhewe. Endi calane? Ogah aku gak males challenge iki. Ngising, aku kudu ngising deh Cah. Oh sik ya tak ngising sik ya. Aduh, tenan ki kudu ngising sik aku. Asu live angger nek ra sok nguyuh sok ngising. Malah kudu ngentut sisan. Ya Lego, terima kasih yang sudah love oren. Sing gak love oren ya tak dengakne gudiken. Komen tok ndak love oren blas. Ya engko lek seumpamane aku ngentut ya mohon maklum. Harap dimaklumi aja ya. Suwon Lego Mas Ari. Mambu ora tau aku mambune. Sayangku tetap ning sandingku. Terima kasih tetangga. Suwun, tapi aku kudu ngentut. Terima kasih. Tetangga. Tak sayang sih. Ngentut. Suwun Mbak, ya. Ya ben ah, sok wong ra tok ngentut. Tetangga. Terima kasih. Ngising sik kono lho, Til. Kok sik aku dilungas ngising. Ben sampai kerasa banget ngono kae lho. Boleh wis kerasa banget lagi tak. Arek endi, arek gendeng. Slego, terima kasih. Rafasa, sombong banget. Di follow gak di follow back. Sombong banget. Salam kenal dari Lampung ya. Hai beb gayamu nok rawani follow nok. Rawani follow rasa mlebu. Sok-sokan.
Tapi ya mending-mending sih. Sampun kapan lah. Ora mambu. Mambune stroberi. Iya, nek ngene iki jek nunggu-nunggu niki wegah aku. Rafasa. Alah, ngapusi tok. Pengenmu ndelok aku, tapi wedi bojomu. Mas Ari, ya ampun. Berkah berkuah berurat, tak dongakne tambah lancar, gede, dawa, panjang umur. Amin Mas, tahan lama pokoknya. Seneng aku lek sing ngene iki, seneng banget aku. Makasih Mas Ari, lancar luncur rezekimu. Bojone 3 iya. Sok-sokan tok kuwi. Pantesan gak wani iku ya. Gak wani ngeki paus meneh. Mas Ari suwun nggih Mas. Ancen mok sakmene mbane iki sing lomo ber Mas Ari dhewe kok. Gak usah ngambung-ngambung, gak mbok kei